Saya tidak pernah putus asa dengan berbuat baik meskipun banyak di sekitar kita memberi contoh perbuatan tidak baik atau hanya menganjurkan kebaikan tapi mereka sendiri yang merusak kebaikan. Saya nggak putus asa. Karena toh kita nanti di akhirat juga sendiri-sendiri dah. Sendiri-sendiri maksudnya ya keluargane dhewe dah. Mlebu surga keluargane karo kancane dhewe kan itu. Makanya pentingnya ndek kanca kiai yo ngono kuwi kan ngono ta. Aku mlebu swarga iki nek ora ono nang ya wah ya ora penak karo saya-sayalan iki. Lah nang ndi kat malaikat. Ha ning neraka kae. Wegah aku nek carane ngene iki dijiko. Ayo ora gayeng ning swarga. Ora ono kancane ayel-ayelan ngopo ning swarga ora saya. Jibok ya wis nang jibok. Ya ini Quranan orang yang ahli surga itu keluarganya, teman-temannya dimasukkan, disertakan untuk memuliakan si ahli surga itu. Itu anu neng soleh ora, dikonco soleh ya ora, ya wis cethok kancane ning neraka kabeh. Kuwi ning swarga, kancamu kabeh ning neraka. Mah ra kerasan. Ya ngono kuwi to. Nah saiki karo Salafi Wahabi diajari mlebu surga iki dhewe ibadah dhewe ora iso. Enggak bisa di Quran enggak dibilang begitu. Kebanyakan orang itu masuk surga ya sebenarnya karena anu aja melengkapi kegembiraan orang yang benar-benar berhak masuk surga sebenarnya itu. Nah, sing ahli surga iki ya mung sithik banget asline iki. Ya sing sithik banget ndek kanca ndek anu ndak kesepian ndak anu. Ya si ahli neraka iki sing nggo ngelengkapi kebahagiaannya dilebokke swarga sisan kan gitu. Ayo. Ya wong saiki wong udah rumangsa iso mlebu surga dhewe kok ya wis. Aku ki ya ming melu asline nang to. Aku melu to aku ngejak. Asline ming ngono ku. Anu beragama secara demokratis ya enggak bisa. Nah, demokrasi itu dalam segi apa, dalam bidang apa, dalam bidang spiritual ya enggak bisa orang yang bisa mencapai apa wusul itu ya sedikit ya. Nah Imam Al-Ghazali kan yang Ihya itu orang yang tidak bisa wusul, tidak bisa masuk surga. Gila kan itu? Usul itu artinya wali kutub. Gila kan ini? Wali yang abdal macam-macam belum tentu bisa usul loh. Nggak bisa usul, nggak bisa masuk surga. Imam Ghazali katanya begitu. Tapi tetap ahli surga itu banyak. Yang usul-usul itu nanti ngejak. Sing usul ngejak aku ngejak Unang kan ono. Unang ngejak sopo kan ono ta? Kan gitu asline iki omong apa bergandeng-gandengan itu. Ora kok unange dhewe iso mlebu surga ya ora, usul ya ora. Kan ngono. Nah, salat macam ya salat iki kanggo ngene ya usul loh. Seperti kamu melihat Tuhanmu atau kamu merasa dilihat Tuhanmu kan ngono. Aku ya ora kok melihat Tuhan ya ora, merasa dilihat ya ora. Lah kok muni swarga lho. Aku yen yo kaget statement Imam Ghazali. Dadi nek ora iso usul, ora iso makrifat sempurna ini, ora iso usul. Gila ini. Wah, di neraka kabeh iki kan ngono to. Ternyata penjelasan panjang. Panjangnya begini ya, nanti disertakan nanti itu.
gandeng cenenge kan gitu. Terkait dan terkait. Saiki karo Salafi Wahabi diajari yang penting salat ahli surga ini. Mah, ibune Kanjeng Nabi barang dicemplungke neraka to? Karo Usaimin kae lho. Ibune Kanjeng Nabi dicemplungke neraka. Gila apa? Aduh. Usaimin itu, ngerti ta Usaimin itu. Muftine Saudi itu. Ya tetepan kae rupane ya kaya memedi to. Kenapa saya enggak? Karena dia memasukkan neraka bapak Kanjeng Nabi, ibune Kanjeng Nabi dicemplungke neraka karo dhek. Rumah saya neraka teke dhek swarga teke mbane dhek ya to. Ana tak bleseke ning neraka tenan ana to. Piye sih logikanya itu enggak masuk akal itu. Keluargane Nabi itu ya menganut agama yang hanif. Bahkan ibunya Kanjeng Nabi itu sadar bener, iki sesuk anakku iki menjadi pemimpinnya semua segala manusia di dunia dan di akhirat. Sadar bener. Enggak mungkin kalau tidak hanif agamanya tidak lurus kok punya kesadaran seperti itu kan itu toh. Bapak itu ya sadar bener ngono lho. Wah, tenan ya Salafi Wahabi ya termasuk kuwi ngendi? Nek ngene piungan. Lah yo ngajari ngono ki to, Nang. Masuk Nang. Aku lek wedi ki ngono ku. Wah, Habib Umar ki nanggapi ngantek nangis sesungguhan lho. Iya. Iya ketika ditanya apakah keluarga apa ibunya Nabi, wah, nangis sesungguhan. Ya wajar to ya. Ya wajar itu wali kutub satu itu jarang loh nangis sesungguhan loh. Begitu diceritakan ada yang punya statement seperti itu ngantek reso menahan diri kok. Ini saking pendapat ini kiki. Iblis rawani deh pendapat kau ini kiki. Iblis rawani deh pendapat kau ini. Iki ana ana wong kok ndek pendapat kayak ngono iki lho. Waton bathuke ireng jenggote ngono iki. Rupane kok sak ndur. Karena iblis tidak pernah memasukkan ayah ibunya Nabi ke neraka itu berpendapat. Gak berani. Ini ada manusia ngaku ulama yang Usaimin. Usaimin mulai ngendok ini. Zaman aku cilik. Wah, aku ini saya terlalu halus, gitu. Nggak masuk akal itu. Oh, nah hati-hati tentang itu. Tuh Habib Umar kan menjelaskan itu hatinya begini. Gitu loh. Ora iso ora waton-watonan. Wis-wis Kanjeng Nabi dhewe dicemplungin neraka, Pak. Dan itu ngomongnya yang ayat Quran itu. Berarti orang yang waton ulama lah. Orang yang waton pondok ya, pondok Salafi ya bubar ke. Nah aku tadi perhatian tak larang. Si Firanda Anderja barang kayak tak cemplungke penjara, ngono. Kuwi sak ndure teroris masalah iki. Ngono ki lho, sak ndure teroris. Sapa Firanda sapa ne? Ya sik nganu apa iki jenenge? Apa Salamat tak cemplungke penjara, saya hukum 2000 tahun. Jadi nek pendak Agustus kan entuk remisi 20 tahun, 30 tahun ra apa-apa. Tekan modar dia tetep jeneng kono. Lah aku ngukum 2000 tahun kok. Kayak sama kayak sing ning Turki kae dihukum 1950 tahun. Harun Yahya lho.
Dihukum ya, aku maca ya, Bro. Dihukum penjara selama 1953 tahun. Nah, iki mbok diampuni. Budi bawa orang entek-entek kuwi. Lah Indonesia mung hukuman seumur hidup, lah seumur hidup mung kira-kira mung 30 tahun nih. Kudune iki dicethake no, pirang ewu tahun arep hukum. Karena itu berbahaya itu, merusak Islam itu. Aku ora khawatir karo kristenisasi, hinduisasi, aku khawatir karo kelompok itu loh. Itu yang menghancurkan, sesungguh-sungguhnya menghancurkan Islam dengan menggunakan Islam. Salat ya ora apa-apa, ora ya ora wong kejawen iki ora salat sih kok. Ora salat ora entuk mlebu swarga, ya ora apa-apa. Mana dhewe pancen rumahku salat. Itu loh, saya nggak suka dengan radikalisme fundamentalisme Islam. Itu menghancurkan dalam sejarah Islam. Bukannya memajukan.